Truk. Semar gleleng tenan, Truk. Gleleng piye? Wah, kowe ora ngerti kok kowe. Kowe anggere kayane mesti merem soalé. Warang yo kesel ngantuk kaya. Wah, wis ngene lho. Iki pusaka iki ampuh banget kuwi. Pucuke kaya catut. Ha iya. Iki mesti sing duwe mesti buka bengkel. Ora kuwi. Sing duwe Sinuwun Prabu Jayeng Sekti sing ngalahke Ndara-ndara Pandhawa. Hah, pusaka iki mau macrorat ta. Semar tangane ngene lho. Oh dadi kowe protes ngopo? Ora kowe kok gleleng, Pak. Pusaka iki ampuh. Ngerti aku Ndara. Kene tapae, Pak. Arep kok nggo ngopo? Arep nggo dadani montor. Ora kaya drei to. Drei dengkulmu mlocot ora. Lenggare Petruk minggat kowe iki kowe dapukmu apa e? Petruk kok nyanu-nyanu ora. Lenggare iki. Iya. Eneng apa Semar? Kula aturi nyekseni. Panah niki ajeng kula banting. Panah kok beda karo panah liyane kula cekel kok ting kerjet. Kaya duwe nyawa niki mesti mboten panah sebaene. Ngandel ora. Mula kok ampuhe kegila-gila. Ora pangling Bathara Kala iki. Ya, aku Kala Semar. Aku njaluk pangan wong Sukerta. Kowe sumpah karo aku ora bakal ganggu wong Sukerta. Nalika tak waca tulising awakmu wis saka bebathuk nganti jempol sikil. Kowe isih kelingan ora? Yen ora isih kelingan apa perlu tak baleni caraka balik. Wah, matek aku. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Kathah para kawling samyalok yen to padukuhan kedai ketamuan priyagung boten sanes kejawi namung Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi padukuhan Karang Kadempel. Iki kok malah saya akeh priyagung sing rawuh ning Karang Kadempel. Mboten mangling Penemban Durna. Sami wilujeng Penemban. Kandak blegujuk suaru gembel, Semorante. Hawela. Oh iya Semar. Slamet tekaku. Ora ana mulang swiji apa Semar? Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penemban. Oh tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora let pangestuning Begawan Durna tampanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paribing dayanana ing kasantosan. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban. Loh, menika anak Prabu Darma Kusuma. Inggih Bapa Penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kyai Semar Badranaya. Oh, syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun contoh. Kula ngaturaken sembah Bapa Penemban. Oh nggih kula tampi. Dawah sami-sami, Nger. Anak Prabu Darma Kusuma. Nuwun sewu Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Ndarawati inggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa Penemban. Oh inggih syukur, Nger. Pinayunganing kawidatane ring sambi kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula katur ngersanipun anak Prabu Ndarawati. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken Penemban. Oh, kula ijen kemawon kok, Nger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Lho, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Nyai Prabu Ndarawati, Bapa Penemban. Oh, syukur, Nger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam taklim kula katur nggih, Nger, anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi Bapa Penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid. Isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang.
Pangestune Bapak Tampanana ya Nger Cah Bagus. Yo tak gegem dadiake jimat prayogakno nggonmu lenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa Mremban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Mremban ngemputra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya Permadi. Kula pendingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong Penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ayo kowe sing sing tuwa. Urut Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestune Begawan Durna Tampanana ya Nala Gareng. Nggih, kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Inggih pangestunipun nggih kaonanipun kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten Penemban. Syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo kabrak apa ya ta? Nggih. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk kantong bolong tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun prayogakaken nggih Penemban. Oh iya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penemban Durna. Penemban Durna. Konding Penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Penemban. Oh iya Bagong. Kowe nang ngendi iki? Wonten mriki. Mboten patos ketingal. Oh iya ora apa-apa sing bakul ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku Tampanana ya Bagong. Nggih. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Mbah Putri mboten derek. Ora ning omah wae. Oh, mbok kapan-kapan iku serimbit. Begawan Durna kali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sing apik gong nek omong ki ora. Nglarani ati senengane. Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan niku rasane cemplang e. Oh iya tak tampa. Ning ora ndek niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula mung batur kok. Prayogakaken lenggahipun nggih Penemban. Oh iya wis ora kurang kepenak. Ajeng ngunjuk napa? Lho. Apa kowe kuat nyuga Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten menapa-napa wonten teh napa kopi napa wedang uwuh kuwi sing aku urung ngicipi nggih sik tak nyapu sik lho kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik wah jengkolmu mlacat ora wis sanane nggih matur nuwun teh mawon nggih wis teh ya apik 7.000 Wah, didol rupane. Nek kopi 8.000 sendok anu gulane 2 sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, rasa ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih pun nek mboten ngunjuk. Penemban. Rawuh enten Karang Kadempel wonten wigatos menapa kula ngabdipun Semar Cemadung dawuh. Iki ngene ya Semar. Prantaku nang Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus padha nggudel bingung disababake wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Welaing Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sangganing para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangisan dening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar pasemeden suci. Aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paring sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina iso waluya nirmala temajati jadi temah mulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal, kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar minangka pengawaking Nalendra Ngastina, minangka utusaning Nalendra Ngastina, aku iki pengen mboyong karo kowe. Tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana,
Ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeking para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Ning nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki, dina samengko aku diutus dening Anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi Anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upamiya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodhanganmu Semar, kalodhangan tumrap kowe, kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mestine ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi Anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit suwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa, tekan seprene iki kok omahmu blas ora ana undakane babar blas. Pendapamu ya wis ming kaya ngene iki, wondene bale wismamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina, kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk ning negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane Anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Semar nyuwun pangkat napa? Badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan negara Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe kepengin dadi tumenggung, mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora glelek? Kowe sowane negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina. Nek jenak, nek kepenak nggonmu urip ning negara Ngastina, ora usah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrukke. Omahmu iki dimbrukke. Kaya ngene iki nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nang Ngastina menggo kayu bakar. Nggih. Dimbrukke. Terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan Panakawan. Sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng. Mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, arep diasake kandang kirik kowe. Asik lho. Kok malah asik to? Lah kowe ora ngerti apa? Selama iki aku kan turu ro kirik. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok, Tru. Dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki arep dadi perumahan ya ming diasake kandang kirik, ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar. Gage, kowe njaluk apa? Njaluk brana picis pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ing sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diasake kereta kencana ing ditarik kuda cacahe 8. Mengko bakal diasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kitamu sedhela. Merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening Anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah, kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mampano ning Ngastina sateruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk branda Prabaya picis apa wae bakal dituruti. Wis, cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh, matur nuwun. Dene ora, perkarane apa, dasarmu apa, aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lair napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut, sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan. Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu Penemban. Kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng brana picis lan dhuwuring derajat pangkat, apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar,
Kula wit riyin tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangiming-imingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh dhuwit, Semar butuh apa? Kula pun boten kegut kalih derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi dhuwit, ampun mangwenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Arepa kula teng Ngastina kebekan Brana Picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak modare. Ning nadyan kula mapan teng Karangkadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping 3 durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara Brana Picis, kula ora iso kegut penemban, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sakliyane derajat pangkat Brana Picis matura. Mengko aku sing matur marang anak Prabu Duryudana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mengkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe. Ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karangkadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya Ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik. Ngastina niku lemah sing becik, papan sing suci tegesipun. Nek Ngastina mriko tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine Candala. Nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sipat kula dadi sipat angkara budi Candala. Mula kula gelem teka teng pundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungsa sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tuk sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina, kula gelem sowan teng negara Ngastina Penemban. Durna panalingane majaring ratri. Denenggak jangganira kapisanan. Aneng prang Bratayuda mastaka kabuncang mungging wana. Mastaka kabuncang mungging wana ing Gandhok blegutus waru kembal semorante hawala. Ketoke omonganmu ki seklimah. Ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi Candala. Ora sandadak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh Sentana Ngastina kuwi sing tok anggep wong watak angkara budi Candala. Semar Badranaya. Apa rumasamu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate men batur gedibal 17. Kowe iki meng wong kere, kowe iki meng wong elek, kowe iki meng ponokawan. Lah kok kowe drangep-drangep ucapmu? Wani ngucap sapenake dhewe. Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak piturute supaya lunga saka negara Ngastina. Yen Durna, Sengkuni lan kabeh Sentana Ngastina wis padha resik lunga saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar. Yen pancen kaya mengkono tegese kowe ngiyas karo Begawan Durna, kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe,
Apa kelakon aku sowan nang istane anak Prabu Duryudana bakal dinukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki kene ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina. Mboten sah kangge napa-napa. Ora usah dipethuk, ora usah didabyang, ora usah ditandu. Kula tak mlaku saking Karangkadembel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Nek ngono cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh sentana Ngastina isih mapan negara Ngastina. Manut sampeyan ling ngarani. Apa kelakon kowe tak ruda paripeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho. Aja sok ngruda paripeksa karo sak sesamaning urip. Mengke ndak ora prayoga. Ora sandhake aku tanpa guna. Ora gelem sowan negara Ngastina. Ora mung kowe sing tak katutke dosane. Ning Karangkadembel tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tok uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Okol kuwi aja dimungsuhi nganggo okol ning nggunakake akal. Nek kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra we? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, Karangkadembel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak, ora sudi. Aku ki bapakmu, wis rembes sak karepmu, kowe ngeyel kok kandhani kok. Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bang ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono, nek muni wis ngembet Karangkadembel iki masalahe ora masalahmu tok. Ning iki masalahe Karangkadembel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karangkadembel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karangkadembel. Pendhita yang ngene kudune disingkirke. Apa? Kowe iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Ora usah sok ngandani, kowe iki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban. Loh, iki Bagong. Arep ngopo? Lho, ora basa karo aku. Ora basa iki mung kari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu elek, ora sudi aku mbasani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono, kethumu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat. Nggo ngopo aku basa karo kowe? Ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku. Iki, sirah iku adake. Kurang ajar ora. Iki bapakku padake. Bapakku iki sing paling tak tresnani. Aku wis karo simbok ora patek tresna. Lho, sebabe apa? Arep tak ora gelem. Cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Kok nganti gelem karo Semar. Yen ngono kowe wani karo bapakmu mesti tae wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak ruda paripeksa cukup. Rasa mlembar tekan kono-kono.
Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel mungsuhe ora karo Semar. Ning iki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling lantik cek kapan ora mangkat kok. Oh iya, Pak. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel, aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Bekantara sing tak wedeni apamu. Oh, kancak bleguduk suaru kembal Semorante, hawala. Derajate Durna kok diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter katidayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik engko nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe. Kowe ngapa cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mendadak kowe nyelo-nyelo. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Ah, metu njaba. Kene marganing patimu. Piye? Metu njaba kene marganing patimu. Metu njaba lan tututi Begawan Durna. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kowe iki nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Aku lho mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ya mbuh. Caitan to kae senengane. Masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Kowe iki ra luwih gagah saka aku to? Heeh. Ngapa kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantangke aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tok pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka 5. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Wis tak takon. Rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampean baguse ra jamak-jamak. Wong sementen iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Sampeyan niku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan niku mung dikrenah patine ning merga sampeyan niku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku? Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan niku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora nduduke banyu suci, mateni sampean men sampean ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja patih sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngeyel ora. Kula ngerti le rembugan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu, sampeyan teng dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong iki nek omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kowe. Lho. Wah, edan iki malah dunake cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah disaruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku. Mungsuhe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantange karo Durna kok mungsuhe sampeyan. Mergo kae bapakku. Weh lah, domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampeyan. Bapak sampeyan niku Prabu Pandu Pramuka. Pandu Dewayana. Pandu Dewayana. Pun teng swarga mrika, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene kecek ndasmu modar.
Gong, wis Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kowe? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Wah, caidan edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe. Ambuk njajal gedhe, Gong. Engko. Sik yaene. Anggere esuk kae gedhe dhewe aku. Oh iya. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Kandhani mir. Sapenake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karangkadempel, lahir teng Karangkadempel, nek ana wong ngrasani Karangkadempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Werkudara, apa? Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru. Arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput ngene ngucapake. Nggone bakal gawe bumi angus Karangkadempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilairake ning Karangkadempel, urip ning Karangkadempel, seger ngombe banyu Karangkadempel, wareg mangan wulu wetu Karangkadempel. Kok bumi kelahirane arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresna karo bumi kelahirane. Wah, rungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Ndara Janaka wae ora ngendika apa-apa kok. Padahal Ndara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwitasari wae. Sapa wani Durna tak idak? Konjur arep gleleng. Mbok didak njajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Mbuh. Lho. Wis iki ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsane. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener. Napa sing dikandhake anak kula niku landesan bebener. Mula sampeyan ampun nganti pisan-pisan sampeyan nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelahirane. Nek enten apa-napa Bagong ya melu ngrasake nek Karangkadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampeyan ora mesakake kawula sak Karangkadempel? Napa sampeyan mboten prihatin nimurpi Karangkadempel diosak asik karo Begawan Durna? Werkudara. Nggih. Apa sing dikandikake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngeyel. Apa sing dikandhake karo Kakang Semar mau bener? Mula aja tok belani karo Durna. Wah, yo. Ya piye? Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing jotosi Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye, Kang? Sapa sing jotosi Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem, heeh. Seret nang nggon sepi cucuki pukul besi sirahe. Kowe anarkis banget ya, men gemes aku. Nanti arep ketekan Durna kok mesti geger, nanti arep ketekan Durna mesti kisruh. Rumangsaku ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe rantas malang-malang tak putunge, Pak. Wen bawa hati-hati. Cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelahirane kok ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi nala garing karo Petruk sing luwih sentosa, luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang, ndak seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur. Ya ora duwe pikiran mbelani Karangkadempel. Kat. Itu nun.
Aja njotosi Durna. Nek ra lali. Wah, caitan ora. Werkudara kuwi kok padu kok musuh Panakawan demen kewirangan. Yayaji menawi ngaten samangke menapa sampun dipun aturaken Kyai Nayantaka sampun ndara dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu. Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sakmangke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sakmangke tedhak dhateng Negaring Astina tan wurunga menawa paduka supe dhateng watak wantu ning Kurawa ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya. Inggih Koko Prabu menawi ngaten lajeng paringipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk Yayi. Ewang-ewang ana Panakawan ya. Wah, apa aku kudu mungsuh Durna bapakku. Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna, mbuh Kurawa, mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Barama, aku mengkari manut karo Kresna kakangku. lah rak ngono malah kepenak lho. Wis kowe rasa tumandang, kowe lenggah, wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, Baladewa aku mengkari manut. Sinuwun gandeng sakmangke menika sampun kula anggep cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih. Kula tak rembagan catur netra Sinuwun Prabu Darmakusuma, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa. Ndara Werkudara, Ndara Janaka kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih, Pun. Iya, Kakang Semar mengko aku yang bakal njogo Karang Kadempel. Yo, Semar aja kuwatir. Aku yang bakal mulatake marang Karang Kadempel. Yo, Semar. Aku yang bakal njogo Karang Kadempel. Kakang Semar aku yang bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna, lilanana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak padukuhan badhe kula bibaraken sakmangke menawi rubeda ingkang tumanduk wonten Karang Kadempel menika sampun sirna. Tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong. Kaya wis purna gati ning pananggilan, Ilar Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging bali wisma. Katingal saking Mandrawa, candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata ing Amarta Prabu Darmakusuma. Kok sur tambur myang suling pepandhen dalutak miwa bandera kandha mawarna pindha jala driyana sri kawuryan Koko Prabu ingkang putra ngrahipun Setyaki kula cemadhong dawuh Koko Prabu. Wo ingkang putra pun Gatotkaca cemadhong dawuh. Wanadyan putra pun Antarja cemadhong dawuh. Pakde ana dawuh apa? Bapak eneng dawuh apa kok ngawe sangganing para putra-putra kabeh? Setyaki wonten timbalan ing dawuh. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan ing dawuh. Antasena piye Pakde? Waktu dina iki pancen aku kawan bapakmu ngumpulake sangganing para putra sabab ngerti dhewe yen to para Pandhawa sawetara wektu mapan ana ing Karang Kadempel. Wigatine nedya mbangun negara Ngamarta ya Karang Kadempel. Durung nganti kelakon nggone miwiti ambangun babak anglayoni jujul anusuli. Wonten pitados menapa Kanjeng Koko Prabu? Setyaki wonten timbalan. Rawuhing Begawan Durna ingkang bakal mboyong Semar Badranaya. Pokoke ora tak jlentrehke ingkang kanthi cetha. Wase pendak-pendak Kurawa ingkang dipandhigani dening Begawan Durna apa dening Pati Sengkuni. Yen to tekan ngendi papan mesti bakal gawe geger, mesti bakal gawe kisruh. Mriki. Mula dina iki mau Begawan Durna padu karo Bagong. Monggo tak wis padake Bagong wis melayu rikat bakal methukke prajurit sing digawa dening Begawan Durna. Kowe ngerti Bagong kuwi dadi pamomonging para Pandhawa. Setyaki sithik akeh wis tau tate nampa pangudange Bagong. Gatotkaca semono uga tau dimong karo Bagong. Antarja tau dimong karo Bagong. Antasena ya tau dimong karo Bagong. Kabejaning Panakawan iki mau nek ora tok males sarta kowe ora iso dadi pengayoming Bagong. Ora ana gunane nggonmu duwe batur Bagong lan Panakawan liyane. Lajeng parempat Kanjeng Koko Prabu kados pundi?
Durna, laku jantraning Bagong yen ana apa-apa tandang ana yen pancen Begawan Durna gawa wadyabala. Mbok singkire saka Karang Kadempel aja gawe geger Karang Kadempel. Lho niki ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayipun Setyaki Bencang menapa? Lho niki po, pangkatipun ingkang putra Pringgotaning Bencang menapa? Pangkatipun ingkang putra Jangkar Bumi Bencang menapa? Ora ketang sambung ngobor cara lintang mangkat dina iki. Lho niki ngestaken dawuh. Aku mangkat dina iki ya Pakdi. Ya Antasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Durnaena panalingan remajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda Gandhok blekuduk soal gimbal Semarante hawala syukur nger syukur anakku murid anakku siswa Nalindring Pageralun Prabu Jayeng Sekti lho iki kula penemban wonten menapa dene paduka ngawi dhateng putra pun Jayeng Sekti ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to Bapak gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya monggo yen aku nganti nggawa para Sata Kurawa tan wurunga bakal gawe gegereng para kawula. Mula aku tumuli nggawa kelawan kowe siswaku Nalindring Pageralun. Supaya kinarya jejaka yen ana bobol boroting lelakon ana ingkang maraja saka sela-selaning garu. Nggih, lajeng parengipun nggonku mboyong kelawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantu karya. Sebabipun menapa peneban? Anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan. Pancen wong sak kepenake dhewe. Wani nantang karo Begawan Durna, wani ngelok-elokke ala karo Begawan Durna. Nganti kewetu sumbarku marang Bagong, yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna, aku mundur sawadya balaku. Ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna, aku mboyong Semar Badranaya. Wah, kemewat ingkang nami Bagong menika. Piyantunipun kados menapa? Kowe urung tau ngerti. Nek kowe ngerti, mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna. Wujudanipun kados menapa? Wis ora usah dadak tok gagas wujudane. Ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong wong dening dewane. Mula Jayeng Sekti wonten timbalan. Wadyabalamu ketapke. Para paduka, ora usah dadak gagas perkara sing werna-werna. Wong Karang Kadempel sapa sing mepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar. Sirnakno yen perlu Karang Kadempel dibumi angus. Mekaten peneban. Menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu nyendikani menapa ing dados dawuhipun Bapak Durna. Yen kowe iso gawe srana Semar boyong marang negara Ngastina, njaluk ngelmu apa aku tak paringi Jayeng Sekti.
Dalmu melmu apa kowe tak paringi ora usah dadak kowe kuwatir, mesti biuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi mekaten kelirahan ana dinten sak mangke kula benajeng kalian tiang-tiang Karakan Dembel. Ning sing ati-ati. Sing ati-ati merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning Karakan Dembel. Klebu Nata Ndarawati lan Nata Ngamarta uga wis mapan ning Karakan Dembel. Mula sing prayitna ngati-ati. Aja gegabah karo wong Karakan Dembel, janji kalah. Oh, aja takon dosa aku ora sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jayeng Sekti. Keparanggul mungguing ayuda bawatnya bentar kebabaknya mungguing alogo walah kaget aku. Awan-awan tak kira ning demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene Raja Mak kaya nduk diceplok. Tru? Rene yo. Ngapa to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Tru. Sajake iki murite Durna. Durna ya ora mung kok nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite. Wah, lah kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus? Piye iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa. Kurawa wae ana sing tak incim. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durmagati sing nganteng-nganteng. Ha iki kok wah wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandhangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis men tak lakonane, Tru. Nek kalah, wong menang wong perang hitunge ming loro, menang apa kalah? Menang kondang, kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisru pikiran to? Cilik ya men. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusoni mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padene ngopo? Nek aku mati kok ndek tanggungan gula mentah anakku. Nek kowe mati aku ndek tanggungan gula mentah anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora usah pedhi, ora usah mikir tak lakonane. Aku putra Madukara. Wah nek anak Madukara ki pirang-pirang. Ndara Abimanyu ora ono. Oke, tak ngaku lho. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Jeneng kok gonta-ganti ora, Ndeng, aku bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarene nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar
Sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Ah, dasar kepara to. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petruk. Kakangku meneh cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso disangga enteng. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Truk? Mbuh. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anak buah Jayeng Sekti. Yo, dasar Paranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigja ora nyumbang ora apa-apa. Duapure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing wani nantang karo Begawan Durna. Kowe mapalangi Begawan Durna ning boyong karo Semar Badraya. Apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu? Ya urung, aku urung atos balungku urung kandel kulitmu. Sing penting wong gelut ki hitungane mung wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani, rampung ngono rasa dadak ngetes atos balungku apa kulit-kulitku rasah kesuwen. Kowe wani, aku wani. Lho, kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Minggir to, minggir to. Ya. Mun ndak kedupak aku. Oh ya. Wes aku wis pencak medeni lho. Wani, sing tak wedeni apamu? Ora minggat suarep aku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki? Tak kramasi sirahmu, tak nggo gateng sirahmu. Weh lah, penyakit ke Sumbang Surajigja. Ora ngerti kridane Bagong. Rung tau apa kridane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ismanta itu tukang cukur ya, Truk? Heeh. Ismaya, heeh. Ismaya kae kakangne Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat Jinala Menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak nehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tok nggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Lho, Sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Kon ngundang sapa nek ora Sum? Ya wis sakaremu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekku ngopo? Iki nek nganti engko malih abang, tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger, aja diundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo cobanen. Matno sastra Jenderal Faktani Jayakaya ora bakal tak tinggal loncat. Maju sejang ae. Untamke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama Dipati-Pati. Biar kowe. Wis gong, aja dipisah. Ora usah sok gaya ta, kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmu suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah, ora usah aleman. Iki ana nderek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wonge? Ana. Piye Bagong? Menjoto ronggon. Menjoto ronggon niki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbang Surajigja. Niki lho tak tandangane. Mbok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo Bagong. Ah ngono. Serang. Yo.
Sapa irung kaya sosis Petruk kantong bolong anake Semar. Wah, ayo bapakmu boyong nang Ngastina ora bakal tak wenehake. Ah, jeblok cacamu kowe. Iya. Wah, mati kowe. Hot iya. Karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku tiban panah Kyai Candra Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kakon mati dening aku derajat apa. Digdaya sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidayaning Raden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe? Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke Pakun Jaran nganti uwal para Pandhawa. Petruk mlayu-mlayu eneng apa?
Aturaken driwasan Ndara. Nek kula matur napa Ndara mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kapracondang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kena jebul. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti temputi papan gunungipun tasih sugih napa sampun seda, Ndara. Sewu sinuwun. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Ya, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Prabu Darma Kusuma, dulurmu wis ora ana, dulurmu wis tekaning pati dina samengko wis tak kunjara mesti ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesemban kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dhateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken. Mugia keparenging galih kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng paduka sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masesa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candhak pakunjaran papanmu Putra Dewa. Wah. Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahananing peperangan? Wis niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Lho. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis seda suwe. Wah, wis. Pahit iki.
Sampeyan paham mboten maksud kula, sampeyan mboten kelangan bapak sampeyan. Ning kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Lho, sebabe Dara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang? Nggih. Dara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang. Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang. Heeh. Meng bengok-bengok sak. Ora gek temandang aku wae iso nek Werkudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nek ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajaran wene wong manusa glendeng nang kono. Mana Baladewa? Kok meneng wae ngopo kowe? Ati was ora ana gunane leku laporan. Nek sampean meneng wae, wah panus maning jajaran. Nah iki mulai iki. Anggere ngarep ngeleti salep lho. Salep apa? Anggere muni panus maning salep jajaran ngono. Mesti nesu wah nggugu karepe dhewe. Wah panus maning jajaran iblis nanate. Jayang Sekti mungsuhe Baladewa legane ngadupat. Samar pamoring sukma sukma sinukmaya winaya wingasepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana wah Ratu Mandura Prabu Baladewa ora pangling aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti ngilani tandange. Ya, ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa. Nanging bakal tak gawe wirang. Rampungna pakaryan jagat. Sirnakna angkara murka ingkang pengawak Nalindra ingkang minangka dadi pacobaning para Pandhawa. Lamun kita bisa mbingkas angkara murka sayekti bakal lulus raharja gegayoning para Pandhawa. Paringana lilan. Kula mandhap wonten ing jagat. Lelampan menika badhe kula adepi kula mboten ajeng mutah lan kulun Sang Hyang Asih Prana. Iya, kuwi luwih prayoga Semar. Mareka ten prayitna semuriris. Koten prayitna semurire seka balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi niki sinuwun Ndarawati ya Kakang Semar aku ingkang tansah tutwuntat tindaking Kakang Nayantaka ning alam antara sowan Hyang Pikulun Asih Prana inggih Hyang Pikulun Padawenang namung badhe nanjihaken lampan ingkang dumados wonten ing jagat. Jebul Hyang Pikulun Padawenang masrahaken perkawis menika dhateng Semar kaliyan Sinuwun Ndarawati.
Jer sampeyan kali kula minangka dadi pengampinging para Pandhawa, pengapiting para Pandhawa. Mula napa sing digayuh dening para Pandhawa niku dadi tanggung jawabe Semar kali Sinuwun Kresna. Sak banjure iki Kakang Semar, awi dipadosi teng pundi dunungipun momongan kula para Pandhawa, Ndara. Iya, ayo Kakang Semar tak dherekake. Netrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing datan mira sampeng Kyai Nayantaka Wiwahnata Ndarawati nena gantaka sampeng mapan wonten ing pakunjaran ingkang kaenta wujuding gajah mapan wonten ing telenging wana Krendayana nggih sanggya para Pandhawa. Andya bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa Kambau nggih. Waduh Yayi, ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan dene sarana kula mecah pakunjaran reca gajah Pandhawa timbul sampun wangsul kados wingi-uni. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Baladewa aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Syukur mangke baik Jogedi Jumuruk. Menawi ngaten monggo Yayi itu kula dherekaken kondur wonten ing Karang Kadempel menapa dene negari Ngamarta. Iki Yayi Ndarawati, Koko Prabu kasinggihan. Lho kae Semar Badranaya, nggih kula ingkang ngabdipun Semar. Weh, Bapak terus. Oh iya. Sehat, isih sehat, Gong. Bapak isih sehat, Gong. Wah, malah getun aku. Bapak sehat kok getun. Wah, ya aku ki ndek pengarep-arep bapak ki andum warisan ngono lho. Warisan-warisan dengkulmu mlocot ora. Sinuwun mandura sampun pulih kaya wingi-uni. Ya, Semar. Ning niki tesih enten gaweyan. Ndara Werkudara. Nggih. Sampeyan mboten sah tumut-tumut perkara niki ajeng kula rampungi dhewe. Sinuwun Ngamarta kalih Ndara Janaka mangkundur teng Karang Kadempel. Kersamu ki Kyai pun to mboten sah panjenengan tambuk manglakoni Ndara Baladewa mang derekke Sinuwun Ngamarta kondur teng Karang Kadempel. Lho, lak kowe karo Nyai Prabu Kresna arep menyang ndi? Niki perkara kula sampeyan mboten sampeyan. Sesumbar
Lindhu bumi kunjing kumaluduk kuntur ketep. Lole syukur. Jayeng Sekti kowe bisa mboyong lan Semar. Inggih, Bapak Penemban. Sumangga kula aturaken panjenengan. Sumangsa para nganggen patuko badhe damel srana supados Semar menika saged sirna margalayu. Lole. Semar, kowe madhep rene Semar, aja ngungkurke karo Begawan Durna. Wektu dina samangka pancen niatku mboyong karo kowe ning kowe aja lara atimu ya Semar. Ora duwe niat aku bakal mboyong kowe ning negara Ngastina. Satemene nggonku tak kandhake ngarep mau kabeh mau goroh. Ngastina ora ketaman pegebluk. Nanging pancen aku diutus dening Sang Panjabetari Durga. Bakal wuwuh kekuwataning Begawan Durna. Lan besok Panjabetari Durga apa dene kabeh sak wadya balane bakal bantu Kurawa yen to wis tumapak perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kabeh iki mau kersaning anak Prabu Duryudana. Kowe aja lara atimu ya Semar. Dina semengko kepeksa kowe engkang bakal nglunasi nyawamu Semar Bathara. Nyandak Kyai Cundamanik murup sak obor bidore. Sang Begawan Durnarsa merjaya iki Lurah Semar Badranaya parandening mangke. Dupi tinujah mawi pusaka Kyai Cundamanik ical wujuding Kyai Nayantaka amung wujud sumping lomba abang kagiat kadra wekasan. Kowe iki tak kongkon supaya mboyong Semar bareng Semar tak tujang nganggo Kyai Cundamanik lak kok ical wuculang wujude Semar. Mung wujud lomba abang kaya ngene iki anggap aku ki tukang pecel napa piye? Aku terus diani lomba iki anggap aku tak kon mulek ngono apa piye? Wah, keparat wong-wong Bedhawa. Lidok ujane wong daplok. Wah, Semar kowe ngapusi karo aku. Ketok kowe isih mapan ana ning kapal wates Karang Kadempel. Clorong Kyai Candra Wirayang jeblok dadamu balat. Wah! Gleleng tenan, Truk. Gleleng piye? Wah, kowe ora ngerti kok kowe. Kowe anggere kayane mesti merem kok soalé. Wong arang yo kesel ngantuk kaya. Wah, wis ngene lho. Heeh. Iki pusaka iki ampuh banget to kuwi. Pucuke kaya catut. Ha iya. Iki mesti sing duwe mesti buka bengkel. Ora kuwi. Sing duwe Sinuwun Prabu Jayeng Sekti sing ngalahke Ndara-ndara Pandhawa. Hah, pusaka iki mau maclora to ta? Semar tangane ngene lho. Ini iki. Heeh. Terus obah tak gendung dandung tak gendung. Iki pusakane iki ya iso mak tak gendung dandung. Terus dicekel jantenan Semar iki gleleng. Oh, pamer. Oh, mulane brengose dikerok. Kowe iki nek ora ngrekasake bapakmu ngopo to? Nek ora ngece bapakmu ngopo aku tak takon. Tak kerok nganggo silet-siletku dhewe. Aku dadi kowe protes ngopo? Ora kowe kok gleleng, Pak. Pusaka iki ampuh. Ngerti aku Ndara Werkudara sirna margalayu, Ndara Janaka wae katriwandan. Kok meng kowe rekomend ndung tak gendung dandung. Kene ta wae, Pak? Arep nggo ngopo? Arep nggo dadani montor. Ora kaya drei to. Drei dengkulmu mlocot ora. Bagong semingkir. Semingkira. Sinuwun Ndarawati kon tindak kene. Sapa? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun ngopo? Kan tindak mriko. Sing ngakon sapa? Bapak. Ayo ge wis.
Wis malah nyemet rokok kene tak udute kene wis langsung. Wong edian dijaluk. Lenggari Petro minggat kowe iki kowe dapukmu apa e? Petro kok nyanu-nyanu ora. Lenggari iki. Iya. Eneng apa Semar? Kula aturi nyekseni. Panah niki ajeng kula banting. Panah kok beda karo panah liyane kula cekel kok ting kerjet. Kaya duwe nyawa niku mesti mboten panah sebaene. Woi. Ngandel ora. Mula kok ampuhe kegila-gila. Ora pangling Bathara Kala iki. Ya, aku Kala Semar. Aku njaluk pangan wong Sukerta. Pandhawa 5 dadi panganku, entuk ora entuk tak tadah kala mangsa legane. Yen kowe arep nadah kala mangsa karo Pandhawa, ayo langkauna dhisik. Langkauna dhisik batanging nata Ndarawati. Oh, Kresna kekuatanmu sepira? Kowe wani karo Bathara Kala kelakon dadi isen-isening wadukku. Kowe aja nyawang marang nata Ndarawati. Nanging pirang-pirang puluh taun kepungkur yen perlu puluhan abad kepungkur kowe tau tate tak telukake. Nalika aku mbarang ana ing suwijining karang pradesan aku madeg dalang kowe kelingan ora kangaran dalang Kandha Buwana iki panjakku Kyai Panjak Asem Sore kowe mbiyen ngoyak-oyak wong nganti wong mau njaluk pengayomaning Kyai Dalang Kandha Buwana kowe sumpah karo aku ora bakal ganggu wong Sukerta nalika tak waca tulising awakmu wis saka bebathuk nganti jempol sikil kowe isih kelingan ora? Yen ora isih kelingan apa perlu tak baleni Caraka balik. Wah, matek aku. Waduh. Yai Dalang kula nyuwun pangapura. Aku njaluk pangapura. Yen nganti mbok sebut apa sing mbok ngendikake kobong awakku musna tanpa iso dikukup. Ayo bali. Ora bali titenono. Aku yang bakal nyampurnake karo kowe. Ayo bali. Bali menang papan dunungmu aja ganggu gawe para Pandhawa. Ya, aku tak bali. Aku tak bali. Oh. Semar ya ampuh sinuwun Ndarawati ya peng-pengan. Bathara Kala tak wacake koran Gus Caraka Bal. Caraka Bal niku macane napa niku? Ning awake Bathara Kala kae kebak tulisan. Weh. Bathara Kala niku sekolah ora. Ning kebak tulisan jenenge Caraka Balik. Mboten sah digagas. Omongane Bagong iki mboten sah digagas. Tinggal lunga mawon niku nek ngontun niku ndak melu cari muka caper niku. Kowe tak polo lho men. Ana wong pentas kok dipenging. Sing pentas iki sapa? Aku. Wis to kowe minggir. Ratune sing gawa panah isih gleleng. Ratune mungsuhe aku. Wah, jan Semar meneh, jan wis. Iki Semar, ayo tak boyong tak aturake bapa guruku Begawan Durna. Senengane kok tok wolak-walik. Sing duwe karep mateni Semar iki udu Durna ning kowe. Kowe wujud wong lanang.
Terus etok-etok dadi murite Durna sing tok kon dawuh mateni Semar Durna, men dosane disangga Durna sing kepenak kowe ra ngono to. Lho, aku ki lanang. Sing ngomong sapa? Apa aku ora pangling karo kowe? Wong lanang kok parfume Odorono. Wah, Odorono iku kuno banget. Wis ora metu kok disebut wong saiki ora ngerti Odorono. Ora ngerti Odorono ya Odo iki. Waduh. Mati aku. Kula sampun kapok. Kowe nek ora dingenekne iki. Pendak dina mesti gawe srana patine Pandhawa ki anggape Pandhawa ki dipateni kok piye. Truk. Bapak pepayon. Hus. Dengkulmu payon-payon ora. Karo lengganane sapa? Betari Durga. Wis men engko aja diganggu. Tak tawanane pil. Agung yo ngopo? Tak wani pil barang mati aku. Mer. Minum dulu. Biar gagah perkasa. Apa iki? Oh, iki senengane ora. Wis gawe diplok. Wit. Tombene apa iku? Napasin. Kae ora mengkis-mengkis men modar ya men ngono tuwa kok. Pokale kaya kono iki ngapa? Ayo bali. Ayo mulai. Inggih, Kyai Semar kula tak wangsul. Ganggu gawe tanggap warsa kutha Ngawi aja takon dosa. Semar sing ora trima tak obong sak wadyabalamu. Injih, kula wangsul. Ayo bali. Injih. Ayo bali. Injih, ampun getak-getak kowe pamer, dumeh iso mabur pamer. Tur munggah-munggah ngono. Mboten Kyai Semar, mboten. Senengane kok ora bali awas kowe. Inggih. Piye, Pak? Suwek. Kebuka kabeh lureking Begawan Durna. Ketok kabeh alaning Begawan Durna. Werkudara, aku bapakmu paten ana aku isin tenan Werkudara. Aku paten ana Werkudara, paten ana. Wis padha ngerti nek kabeh mau karti sampe kaning Begawan Durna. Sing diutus karo Panja Betari Durga. Wah, eman-eman Kundura Nyang Sukalima. Syukur nguncupaken asta kunjuk ngersaning Gusti, sedaya sampun nampan kanthi rancak niring Sambikala. Ewa dene kathah kalepatan, ewa dene kathah klenta-klentunipun Semar. Kula nyuwun mangapunten jer kula menungsa lumrah Sura Sudra Janengkat Soh Brasta kaping ulah Darmastuti Rahayung Samya Makarya Rahayung Samya Pinanggih Ndara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.